Mahaban. Duh Kanjeng Adipati Mawati. Saderipun pun abdi mati. Langkung rumiyin sungkem pangabdi kula. Mugi konjuk Kanjeng Adipati. Tak tombo gawe bombong ngrasaning penggalih. Ora liwat pujo pangestuku Tampanana Mahaban. Sangat anggen kula nampi dadosaken teguh kahyuanipun abdi. Kanjeng Adipati ngantun pun abdi Mahabandu wantun jugaraken Kanjeng Adipati Mawati anggenipun mumpung semet jarang wonten kawigatosan. Dadi nggonmu jugarake nggonku Mahalun. Ana wigati kang bakal kok aturake marang panjenengan. Menika dumawah kalirsa. Mahaban Paring dawuh. matur kang Prasudu. Apa sing dadi atur? Ngatur kadiwas. Kadipaten Worawari ari kalenggan menika sampun kinepa wakul untuk bendaya prajurit saking Medang Kanjeng Adipati. Ora wari dikepung prajurit saka Medang. Terus karepe prajurit saka Warawari nganti kepung wakul untu kaya mangap. Aturipun prajurit san badhe miwiti perang adat ing antawisipun Worawari lan Medang. Perang adat bakal kawiwitan. Menika leres. Cetha Prabu Makutawangsa. Iki menungso sing angah-angah, sing aja angah-angah. Niat nelar jajan, melengket peranganing Adipati. Kang Nedya bakal diteluk. Lho. Padha karo Prabu Makutawangsa. Nepak dadane Mahadewa. Aja dikangelan. Irit prajurit sacukupe, papaken prajurit saka Medang Mahaban. Sendika dawuh. Tidak. Iya. Prabu Makutawangsa. Aja enak-enak lungguh jigang sila tumbang. Tandingmu Mahadewa. Mahadewa tanding. Dalem Kanjeng. Sedaya prajurit ngayaka praja ning andhapipun prajurit Magangan. Sedaya sampun nenggo dawuh-dawuh panjenengan. Kaya ngono Wiramantri. Nyemedhak ora iki? Ngestaken dawuh. Wiramantri Dawuh. pinangka gula-guling prajurit Senopati ning Kadipaten Worawari. Nggih. Kanjeng Adipati Mahadewa wis utusan marang sing supaya miwiti perang adat ing antaraning Worawari lan Medang. Mula sawa kuwi kabeh prajurit kawula ana ing Kadipaten Worawari padha siap ing bedhamu lan aja kelalen gajah liman sumapta ing papan iki. Ngestaken dawuh. Sakabeh tantomo. Nistya sanjata lumaksana magita-gita. Tandya!
selagine wong atuamu wae ngadepi patih Pahabahu Tanungga Mulya apa meneh wong sak kowe. Kowe gampang ngucap sing kaya ning durung kinaruan. Kowe bisa ngalahake. Leres. Kaya ngono. Songare ucap buktekke. Prajurit ora wari apa medang. Kang unggul iki.